dalalira kang katawengan ana para satriya gagah gedhe dhuwur iku kaya wong alasan aku muteng-muteng wandane Prabu Marsopati dinjloki saka mburi tegese aku ditelabung karo kowe aku ora bakal pangling kowe wis jantine tandha tak suwek tang cangkeme mesti kelakon aku kadenangan Kurawa ngerti karo lakuku ngerti karo jenengku mula tak suwek tutuke Mudyar ayo bareng ngono ndi Wadyabala Skontri Garito dalalira kang katawengan ana Wrahanala kula Raden kowe aja ning ngarepanku aku bakal manjing ing keputren negara Wirata sababipun menapa panjenengan kok pelajar badhe mrepeki taman keputren Semedya nyelametke adikku utari kelayan kulawargaku geger negara Wirata. Menika to. Nuwun sewu Raden. Panjenengan menika satriya negari Wirata wonten bebaya ingkang kados mekaten. Lah kok panjenengan menika badhe merong kampuh jingga tegesipun badhe ngwal saking sesanggemanipun wataking satriya. Monggo negari Wirata dinten menika nembe dipun inggahi parang muka saking Ngastina inggih saking negari Trigarta. Lah kok panjenengan badhe ngelarapaken ingkang rayipun Dewi Utari badhe dipun beto uncat saking negari Wirata tegese sanes wataking satriya menika. Karepmu piye? Raden yen cara pemanggih kula watak satriya kados Paduka menika yen mbelani negari kedah tangkep jojo genti milang tatu kantaran bau monggo yen panjenengan menika maras miris penggalihipun kula nggih sagah nglarapaken panjenengan jumeneng Senopati nitih rata kula ingkang dados kusiripun aja sembrono kowe Wrahanala. Kowe iki mung kula pakaryanmu mulang nembang mulang joget. Lah kok arep manjing dadi senopati, monggo kowe dadi kusir. Dadi kusire satriya Wirata. Apa kira-kira kowe wis tau meguru karo kusir? Inggih sampun. Sapa bapa gurumu? Guru kula Kusir Nitih-rata menika satriya Madukara Janaka menika guru kula. Yen panjenengan kepengin bukti monggo panjenengan kula aturi Nitih-rata kula ingkang ngusiri. Ya nek pancen mengkono aku jumeneng Senopati kowe kusire. Ayo tak perpekane. Rata Pusaka Negara Wirata Garuda Yaksa Wrahanala.
Tandya bala Pandhawa ya gumulung manggung sir mungsa ira Prakurawa kambah kungke Surakatitih larut kerut katut para ratu yang bupati padha kapilayu tan Bantara Praptanya Swatama tatanya pogene padha lumayu Pradala kula Raden iki ora mung rata sembarangan lho iki rata pusaka jenenge kereta Kiai Garuda Yaksa inggih nek upama dipama nganti kowe duna dungkap pangembatmu anggone kowe dadi kusir jetakon dosa aku kang dadi senopatine kowe kusire inggih ning sing tenan-tenan ayo aku tak manjing ana jroning kreta kowe kusire Pradala Suwawi Raden kula dherekke paprangan ajang-ajangan antawisipun prajurit Wirata mengsah wadya saking Wirata. Inggih Ger ingkang atos-atos ampun semelang Pamanarya. Badhe kula lepasi Naraca Bala prajurit Wirata menika inggih Ger.
semanten rame nggenira Bandayuda antawisipun prajurit saking negari Ngastina mengsah wadya saking negari Wirata. Raden Utara ingkang rikala semanten dados senopatinipun Nitihrata nama Garudayaksa. Kusiripun Kedhi Wrahatnala. Prabu Basukarna Bismantaka nglepasaken dedamel mahewu-hewu mila sinebat lepasing Naraca Bala. Jemparing mahewu-hewu tumempuh sangganing para wadya saking nagari Wirata. Eling-eling Raden Utara sejati kesulungan watak ingkang boten merwira. Priksa lumepasing dedamel Naraca Bala ingkang nempuh sangganing para wadya semunipun hajrih melumpat saking ngrata melajar kapiyandhem. Wrahatnala, kula wonten dawuh Raden. Kowe nututi nggonku lumaku. Merga nggonku mlumpat saka rata. Aku ngerti ana jemparing mahewu-hewu. Bakal nempuh marang aku, mula aku mlumpat saka rata. Panjenengan menika satriya nanging sampun kula aturaken bilih kasulungan watak mboten merwira. Ajrih dateng pejah yen to satriya ajrih saking pejah menika sanes wataking satriya sejati. Atasipun panjenengan menika pangeran negari Wirata wonten bebaya panjenengan lha kok mboten saged depani paprangan kepara Nitihrata priksa wonten jemparing ingkang mahewu-hewu kang kados mekaten panjenengan melumpat. Perkara kuwi dudu perkaraku. Mbuh kuwi watak satriya mbuh ora, kuwi nak dudu perkaramu iku perkaraku. Kowe arep apa? Kula mboten trimah amargi kula sampun dados kusir nanging panjenengan mboten tentu ndepani paprangan. Yen mekaten panjenengan kedah kula rudha peksa dados senopati malih Nitihrata. Lah, arep wani karo Utara Wrahatnala inggih mboten dados menapa waton kula saged ndandosi watak ingkang kados mekaten Raden mboten kasinungan watak satriya sejati. Lah, wani marang Utara kira merganing patimu Wrahatnala kula landosi Raden.
Aduh Rahatnala. Ora nyono babar pisan Sirajat to kowe ku wong kedhi. Nanging cukat trengginas nggonmu temandang. Malah aku ora kenyono-nyono banjur tak bondo kowe mengkene iki Rahatnala. Inggih, panjenengan wantun menapa mboten nitih rata. Aku tak bondo kaya mengkene iki piye? Badhe kula cemplungaken rata Garuda Yeksa. Rahatnala, kula Raden. Kowe iku arep menyang endi lah kok Rata Garuda Yaksa? Rata Garuda Yaksa. Kelenggan iki tak gawa ning pinggiring kutha negara Wirata. Kepara malah ana pinggiring alas gung liwang-liwung. Karepmu piye Rahatnala? Raden, inggih wonten mriki menika kula badhe ndadar kaprawiranipun Raden Utara. Sageta mangke dados satriya ingkang sejati wani ndepani paprangan. Nuwun sewu Raden. Serajan kula menika namung wujudipun turun pidak pejaraan, nanging yen negari wonten wibaya kula sagah ndepani paprangan. Yen to Wirata sakmangke mboten wonten sawungipun kula gedugi dados senopati negari Wirata. Iya Rahatnala nanging bandanku ki uculana lho. Inggih. Nang panjenengan sampun kersa ndepani paprangan. Ya aku gelem. Waton bandanku iki tak luwari Rahatnala. Inggih nuwun sewu Raden, sampun menika kula luwari. Nanging yen panjenengan badhe ndepani paprangan, nuwun sewu. Kula menika rumiyin dipun titipi pusaka kelayan Raden Arjuna. Ingkang dipun singitaken wonten wit Kastubamaya. Kastubamaya ki apa? Wit Kastubamaya menika wit kayangan. Yen wonten Mercapada nama wit randu alas menika wit Kastubamaya urip. Wonten pucuking wit Kastubamaya menika gegamanipun Raden Arjuna. Kula aturi mundhut. Pucuking wit Kastubamaya ana piyai kok kon penekan ana ing wit Kastubamaya. Mung kanten panjenengan kersa menapa mboten? Ya wis manut aku. Tak jumbuke gegamane Janaka kang ana ing wit Kastubamaya urip.
Wrahatnala kula Raden iki gegamane. Iki jenenge apa? Menika duwung Kiai Kolonadah. Lah sing siji duwung Kiai Pulanggeni. Iki gegaman pusaka jenenge apa? Menika jemparing Kiai Rodo Dedali. Menika kagunganipun satriya Madukara Raden Arjuna Raden. Lah kok ana kene menika rumiyin dipun titipaken klayan kula amargi rikala semanten badhe mbangun kitapa nanging gegaman mboten kenging dipun asta prima paramila kelenggan menika gegaman dipun titipaken dhateng kula Raden. Wah. Oh Janaka, Janaka. Gegamanmu lah kok mung tak singetake ana wit Kastubamaya urip oh Arjuna, Arjuna. Upamane negara Wirata ki ana kowe. Upamane negara Wirata ki ana kowe, Ger. Ora ana bebaya kang wani bakal nerajang negara ing Wirata. Lah kok eloke ana lelakon kaya mengkene iki putuku Pandhawa kok ora ana sing katon Arjuna. Bareng aku wis madake gegamanmu, lah kok persasat kaya wis ngerti karo kowe, Ger Arjuna. Wrahatnala kula Raden. Kowe ya tepung karo sing jenenge Arjuna. Inggih tepang. Wong menika bapa guru kula. Aku wis padake kowe. Lah kok kaya putuku Arjuna. Aja-aja kowe Arjuna. Sanes Arjuna mbangun ketapa tapane Janaka ana ngendi? Mboten tebih klayan ndika. Ora doh karo aku. Inggih. Kira-kira pirang tumbak? 7 tumbak? Mboten wonten. Pira? 3 tumbak apa 10 tumbak? Nggone mbangun ketapa putuku Arjuna. Yen Arjuna ana negara Wirata, ora ana kang bakal wani ngunggahi negara Wirata Wrahatnala. Raden dadosna kawuningan Arjuna anggenipun bangun ketapa boten tebih klayan ndika inggih wonten ngaji ngandika Raden Utara inggih kula ingkang wayah Arjuna Kanjeng Hyang. Wah Arjuna putuku. Arjuna, Arjuna. Ora nyono babar pisan ya, Ger. Jebul kowe kang namur dadi Wrahatnala Arjuna. Sejatine aku ya wis batin kok lagak lagu-lagiane kowe putuku Arjuna. Jebul kowe bondo yuda karo aku ora wani kowe. Gawe babak bujikipun eyang malah aku tak bondo. Tak cengklak leboke rata. Oh, jebul kowe, Ger, putuku wong bagus. Inggih Kanjeng Hyang. Banjur piye, Ger? Inggih lelampahan menika Kanjeng Hyang, kula lan para kadang namur kawula wonten negari Wirata. Ya, Ger. Ayo tak suwanke ngersani Kanjeng Rama, Ger.
Sang Arjuna kang esmunya kamanungsan ana bocah kedhi kowe sapa? Aku Kedhi Wrahatnala kowe sapa? Nalendra Gwangga Prabu Basukarna. Aja ana ngarepan negara Wirata semedi tak abar-abari. Kena kowe mlebu negara Wirata jadi pecah dadane Wrahatnala. Bapu kene merganing patimu genti milang tatu tak ladeni. Jagat Dewa Bathara Cukat Rengginas tandange bocah Kedhi sing jeneng Kedhi Wrahatnala iki ya ora bakal kesamaran nanging muga-muga ya aku darbe panuwun aku nibake prasetya besok lamun mesti timangsa tumapak perang Bratayuda Jaya Binangun aku gelem dadi Senopati ning tandinge bocah Kedhi iki seksenana jagat saisine. Panalinganira lumajaring latri cinandak terus jemena kapisanan Durna gandhek bleguduk kula penemban prajurit saka negara Trigarta saka negara Ngastina bubar mawut saka tandange bocah Kedhi sing jenenge Wrahatnala. Gandhek bleguduk. Inggih. Kula mboten badhe kesamaran. Mboten badhe kesamaran. Pilih menika kowe aja werna-werna lho Durna. Merga Pandhawa iku nggone nglakoni dadi wong
kula cilik namur kawula setahun mung kari kurang sedina iki. Kowe nek nganti kowe omong nek kaiki para Pandhawa ngati-ati yo. Ah, kula mboten pangling. Kula mboten pangling nika. Hayo, lekas muni kowe. Nek arep muni aja takon dosa. Lumepasing jemparing tumanem wonten pikajenganipun Begawan Mahatma Risiwara Bisma. Risiwara Bisma panjenengan kados pundi menika wonten jemparing. Wonten jemparing kok mboten ngengingi kalian kula lan panjenengan. Oh Durna, nek cara pambatangmu piye Durna? Yen cara pembatang kula menika wujudipun sungkem kelayan pepunden nggih menika pramila penemban. Monggo sawenika kondur wonten garing Astina kemawon. Oh kula mboten pangling, kula mboten pangling. Kula mboten pangling. Ile menika anak-anak kula Pandhawa namur kawula. Wah, menika Janaka ingkang lepesaken jemparing. Sak jagat menika mboten wonten sing lepaske didamel kaya Janaka. Niku ulangan kula nika. Janaka niku mula ampuh titis merga niku anak murid kula sing kinasih. Monggo saliki kondur merga kula niku senopati wenang nata para senopati. Para senopati Kurawa, glok. Ayo bali, ayo negara ngasira sendika penemban. Yaning talaga kadhi langit mambang tanpa semulana pamaneka lintang daya kusumaya sumawur Kangka kula wonten dawuh sinuwun. Aku nedha nrimo banget marang kowe ya Kangka. Merga aku tanpa ana kekuatan.
rikala aku dilarak kelayan Prabu Susarma. Prasasat sing bisa nyambung yukswaku ya mung kowe apa dene Bilawa. Merga Bilawa kang rikala semono mitulungi marang aku. Bareng kowe kang ngrepa pulih daya kekuatanku. Kanggo kula wonten dawuh. Aku Darbi Pancakrabawa. Sejatine Bilawa iku mau nggone mitulungi marang aku. Iku mung gawe pawadan. Sejatine kang bisa mitulungi iki lak anakku Utara, lak ngono. Sanes sinuwun estunipun kadang kula Bilawa estu ingkang saged mitulungi jingandika mboten Raden Utara. Kula matur menapa wontenipun bilih ingkang mitulungi paduka menika Bilawa sanes Raden Utara. Kanggo kowe iki aja mung ngawu bawar lho. Bilawa kuwi mung bocah alasan nanging yen Utara lan putra Wirata iku senopati pilih tanding. Menawa sing mitulungi aku kuwi dudu Utara ora bakal kelakon. Nanging satosipun ingkang mitulungi menika Bilawa Drahon arep gawe muntaping penggalih Ratu Wirata keprok paidon pecah siramu kowe kangkop prinai jenenge. Dewa Bathara Kangka ora dosa ya Kangka nanging lak kok nampa pidana Kangka ya mengkene Kangka. Aduh Kangka kowe kenang apa Kangka? Wah Kangka kowe kenang apa Kangka? Kenang apa kowe Kangka kowe ora dosa malah dipsikara karo Ratu Wirata. Bilawa ayo Bilawa enggal loncat saka negara Wirata ora ana gunane. Bilawa aku kowe mapan ana negara Wirata. Kangka ora dosa lah kok disikara ayo Bilawa. Kangka ayo kowe loncat karo aku saka negara Wirata. Wah nganti ngono ludirane mijil saka sirahe Kangka. Kacarita den kepruk paidon Kangka ya Tandawija Kangka datan enget Purwodaksina. Ludira mijil nanging elokipun ludira mijil mboten ludira wernane abrit nanging wernanipun seta. Den bayang klayan salindri Bilawa Wrahatna loncat saking negari ing Wirata. Aku negara Wirata. Lelabuhanku sak sedulur ora dianggep ora negara Wirata. Wah, Kangka kakangku. Kowe ora duwe dosa malah nampa pidana.
Wah, Pandhu tengeng bapakku. Aku ra trima lelakon iki. Aku jupuken Pandhu tengeng bapakku. Jagat Dewa Bathara kangka sak sedulur tak sikara tak kepruk nganggo paidon lah kok eloke ludirane ora kok abang nanging ludira seta mongko sak jagat ku sing duwe ludira seta ya mung putuku Ngamarta ya putuku Puntadewa. Apa kira-kira iki putuku Puntadewa? Bilawa anggone nguman-uman kelayan aku negara Wirata bakal dioncati ora ana gunane sambat ngarwara Pandhu. Wah, apa bener kaya anake Pandhu? Wah, Puntadewa kuwi putuku, Nger. Mandheka dhisik Nger kanggo salindri apa dene Wrahatnala Bilawa Tripala Dawa Danti kuwi mandheka dhisik pun kaki ora bakal kesamaran bareng ludiramu miji ludira seta sak jagat ora ana kang kesenungan ludira seta jebul kowe putuku Puntadewa. Kowe Puntadewa ya Nger sepira keluputane pun yang njaluk pangapura ya Puntadewa kula nuwun inggih Kanjeng Eyang ingkang wayah mboten badhe swala ingkang wayah inggih ingkang wayah Ngamarta Puntadewa ingkang namur kawula. Waduh Nger lelakon kakong kaya mangkono kowe namur kawula negara Wirata banjur bisa gawe kisruh nalarku lan aku tegel marang putuku dhewe Nger Bilawa opo kowe sejatine rak Sena ya Bratasena ya aku Werkudara Bratasena aku bocah wandu kuwi Arjuna kula nuwun inggih bakul rangka karo bakul jaran kae kula Sedewa Tripala Dawa Danti. Yo, kaya adikku kembar. Nger, ayo. Kowe aja nganti lalu mangsa ora kena uncat saka negara Wirata. Ya lelakon iki Nger mula diarani Wirata Parwa. Ya lelakon iki Wirata Parwa dadi lelakone putu-putuku Pandhawa kang ana negara Wirata. Ayo, enggal kowe tak kanthi manjing ana negara Wirata, Nger.
panglir bawan ingkang sinung wadi jagat kang kinarya momong jagat Dewa Bathara lah ora nyono babar pisan jebul kang bisa gawe katentremaning negara Wirata jebul ya mung putu-putuku dhewe para Pandhawa ya aku rumangsa lingsem marang putu-putuku Pandhawa merga rikala semana namur kawula negara Wirata tak sia-sia luwih-luwih Vrahat nala tak sia-sia ora nyono jebul kuwi putuku dhewe ngger pun neyang njaluk pangapura lan dina iki aku nibake prasetya jangkaning dewa besok perang Bratayuda Jaya Binangun bakal kelakon enggal muga-muga Bathara ngudaneni lan jagat hanekseni besok lamun wis tumapak perang Bratayuda Jaya Binangun aja nganti para Pandhawa temandang yen putra Wirata durung bisa ndepani paprangan lan putra Wirata kang sagu ndepani paprangan luwih dhisik pati uripku tak urupe nganggo lelabuhane putuku para Pandhawa ya ger sepisan meneh aku bakal males gebecikane putuku Pandhawa sesuk putra Wirata tumpes tapis tak ujuri bakal tanggo labuh karo kowe ngger putuku Pandhawa Pandhita karya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang para kadang putra Pandhawa putuku kabeh nger wis padha kumpul ana negara Wirata manunggal negara Wirata tegese lelakonmu dadi wong guwangan 12 taun wis ora ana sambikala dadi kawula setahun ya ora konangan para Kurawa malah bisa gawe tentrem negara ing Wirata nggih seksenana muga-muga jagat nekseni lan kowe padha neksenana wiwit dina iki aku Harya Seta ora bakal dumunung ana negara Wirata bakal banting raga madeg pandhita ya wiwit dina iki aku arep munggah gunung Sohini mertapan ana pertapan Pareanom Bleguduk manyar-manyar selikur dina weluh wis luar pawukumane anak-anak muridku para Pandhawa syukur ora konangan para wadyabala Kurawa padha ora ngerti yen dadi kula negara Wirata yer ya lelakon iki mula kowe padha kumpul negara Wirata diarani Wirata Parwa ya Pandhawa kumpul pinggonmu kumpul negara Wirata aku tak bali merga prajurit iku dadi perba panguwasaku merga aku iki senopati negara Ngastina lan aku besok bakal ngetokke tresnaku marang kowe kabeh para anak muridku para Pandhawa besok wis tumapak perang Bratayuda Jaya Binangun amarga jangkane dewa iku bakal kelakon ger muga-muga lebda ing karya aku tak bali ana saka 5 ger
mundur wonten nagari ing Astina. Pandhita Durna kundur wonten Saka Lima. Para Pandhawa manunggal kumpul wonten negari ing Wirata Sinigek. Kang kinarya sambeting carita wadya balane Prabu Susarma. Nalindra Trigarta tirun saking Mandrawa kaya mas tumameng warih. Sang Hyang Tata Gati Wisraya Galana Galayatan Tata Gati Wisraya Galana Galayatan Kut Wuladara kados pundi kira kowe Gusti Prabu Susarma teking lalis kang dadekke sirnane Gustimu ora ana liya ya kadang Pandhawa saiki manunggal negara Wirata. Ayo tiap bari negara Wirata sedika monggo kula dhereke. Sapa satriya gagah Werkudara kowe sapa? Walah daladik Kala Krudaksa
Elakno sedare Gustiku Prabu Susarma Waminggadupa. Kepareng matur sinuwun Prabu Matsapati. Iya Kakang Semar. Gandeng sampun paripurna lelampahan Pandhawa kumpul. Nanging nuwun sewu anggenipun ngayati saking Pandhawa Kurawa kasukan main dadu. Mugi-mugi lampahan menika kulawarga ageng trah Mbah Wangsa Menggala miwah para putra wayah dak tumedhak saged mendhet saripati ning lelampahan menika. Gandeng sampun kesulak saya siang keparenga kula nyuwun pamit. Sedaya kalepatan kula anggen kula ngaturaken babaraning ringgit purwa lan mugi-mugi ingkang kagungan dalem trah Mbah Wangsa Menggala pikantuk sawaping purwa satemah tata titi tentrem gemah ripah lo jinawi sak putra wayahipun. Iya Kakang, gandeng sampun paripurna kula badhe caos kurmat bedaya srimpi.
Thank you.